Nyuwun palilah pangestu panjenengan Rama Ibu. Anggenipun kula dereng saged ngaturaken tandha bulu bekti dumateng panjenengan. Wontene kula wonten ing mriki menika nyuwun palilah pangestu panjenengan Kanjeng Ibu. Anakku Yungger bocah ayu mayang rasane wong tuwa kebombong tangkang tanpa pepindhan. Pangundas maraning driya ngagep ing asanipun Rama kaliyan Kang Ibu. Anakku Yodok bocah ayu mayang ora nyono ora ngira dina iki wis gedhe banget kula bagya ayem tentrem sak lawase. Ungkapan hati yang terdalam saking panjenenganipun Mbak Yu Alfiana Mayang Sari, silakan. Memeluk putri panjenengan, beliaunya Mbak Yu Alfiana Mayang Sari sebagai perwujudan cinta kasih panjenengan, cucuran keringat panjenengan, pikiran panjenengan demi membesarkan dan memberi perhatian kepada putri panjenengan. Silakan Bapak Agung dipeluk dan dicium. Oke, cinta kasih panjenengan, perjuangan panjenengan membesarkan dari beliaunya Mbak Yu Mayang Sari yang akan melepaskan dari pelukan panjenengan. Di dalam rangka nantinya panjenengan pun Mbak Yu Mayang akan membangun rumah tangga dengan doa restu panjenengan. Mawaddah warahmah. Gilir kumantos panjenengan pun ingkang Ibu silakan untuk Panono Yungger muga bae ayem. Dalam beberapa rangkaian prosesi
dalam rangka yang dinamakan siraman. Silakan untuk panjenenganipun ingkang Rama Agung Cahyono sudi kiranya memotong sebagian kecil dari rekmo atau rambut dari panjenenganipun Mbak Yu Alfian. Dengan harapan menghilangkan berbagai macam sukerto. Dengan harapan menghilangkan berbagai macam mara bahaya yang akan timbul dalam raganya panjenenganipun ingkang putra. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu Allah, la haula wala quwata illa billah. Tigasipun rikma saking panjenenganipun Mbak Yu Mayangsari. Sirna saking lumahing bumi sakureping langit. Sukerto ingkang mapan wonten ing raganipun Mayangsari. Anenggita widodari cacahipun 7. Sigra jengkar saking palengganing mangke amundhut wujudipun 7 sumber ingkang sampun kasamaptakaken saking ingkang Rama kaliyan Kang Ibu. Silakan untuk panjenenganipun ingkang Rama Agung Cahyono bisa turun sebentar kalian Kang Ibu. Oke. Ing mangke ingkang Rama kaliyan Kang Ibu angracik wujudipun 7 sumber ingkang sampun kapundhut dening Rama kaliyan Kang Ibu. Dening toya kang kapisan sendang panguripan ingkang kapundhut saking patirtan ingkang mapan wonten ing Sri Aji Jayabaya ingkang Den Asta Nenggita Sang Hyang Batari Supraba gumrujuk wujudipun tirta ing mangke dicampur wujudipun 7 sumber. Dayanipun tirta panguripan saged ndadosaken pagesanganipun tiyang ingkang sampun sirna dening tirta ingkang angka 2 ingkang kapundhut dening sendang puser gumrujuk dayanipun hanelai jagat ndadosaken ruwas ayom hayem tentrem. Rikala samana wujudipun sumber pusur ingkang kapundhut dening Sang Hyang Batari Wilutama. Datan katalumpen praptanipun nenggita Sang Hyang Batari Warsiki ingkang ngaturaken wujudipun tirta ingkang kapundhut dening sumber Bulus Kutha Kediri. Ingkang anggadhahi daya dadosaken rasa sungsang, dadosaken rasa sangar aeng saknalika praptanipun nenggita ingkang kapundhut saking sumber Gundi kelawan sumber tirta Kamandanu ingkang ngasta nenggita Sang Hyang Batari Dewi Langing Mulat ingkang angka gangsal wujudipun tirta ingkang kapundhut
Dening Sendang Kamandanu ingkang duweni daya kasarasan wong sing nandhang Sukerta ingkang lagi nandhang sakit kena dayanipun Sang Sendang Tirta Kamandanu saged usada kadya inguni dening sumber ingkang angka 6 ingkang kapundhut dening sak ngandhapipun Gunung Wilis sumber Candra Geni ingkang duweni daya panguwasa pangabaran kang linuwih sapa wae ingkang anandang sakit nandang Sukerta kena dayane Tirta Candra Geni ingkang den asta nenggeta Sang Hyang Bathari Surendra saged walaya jati temahing nirmala dene kang pungkasan nenggeta Sang Hyang Bathari Tunjung Biru nyaturaken wujudipun Tirta ingkang kapundhut saking sumber ingkang mapan wonten ing Sentul. Jangkep wujudipun pitung sumber pitung tok ingkang manunggal setya ingkang saged ambabarake sekaing Sukerta ingkang mapan wonten ing raganipun ingkang putri saged sirna sekaing lumahing bumi sakureping langit dene kang pungkasan nenggeta Kang Rama badhe ngracik wujudipun Sekar Staman. Sekar-sekar ingkang tansah hanggonto arim arum amrik gandanya sumundul ing hawiyat. Gandanya rom mangambar ngebaki sasana pahargyan ing pangajab ingkang putra sageta Kuncara Nyakrawati bau denda sageta mikul dhuwur mendhem jeru derajatipun tiyang asepuh migunani tumraping keluarga bangsa lan negara. Silakan untuk diraduk dulu nuwun sewu. Oke, diublek dhisik. Oke, diublek dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan doa restu panjenengan, oke. Mas Dion, mohon informasinya untuk keluarga untuk menambahkan air biar nantinya dalam siraman. Mohon bantuannya untuk keluarga besar untuk menambahkan air nuwun sewu nyadong duka. Karena ini airnya dari pitung sumber namun hanya sedikit. Silakan dibantu untuk membawakan air tambahnya biar nanti tidak kehabisan dalam prosesi siraman yang akan dilakukan. Pitung sumber pitung tok ingkang sampun den campur wonten ing tirta ingkang dadya jamasanipun ingkang putra. Anduweni daya pangluwih, duweni perbawa ingkang Nyakrawati katon amanjila. Mohon dibantu lagi untuk airnya nuwun sewu, masih kurang ternyata masih sedikit. Masih terlalu sedikit, mohon bantuannya nuwun sewu untuk menambahkan airnya, silakan. Biar nanti dalam rangkaian siraman nanti tidak kehabisan Bapak Ibu. Nuwun sewu untuk ditambahkan airnya, oke. Dibawakan air yang banyak banget, enggak apa-apa. Katan katalumpen ingkang Rama Agung kalian Kang Ibu hanjurkake mantram suci ing ngarsa dalem Gusti Hyang Agung. Mugya Kang Putra bangun baliwisma bisa hayem tentrem. Silakan, oke.
Kita nuwun sewu nyadong duka untuk bersabar sebentar Bapak Ibu, oke. Menika gilir panjenenganipun Kang Ibu, silakan untuk mengadakan peraduan dulu. Silakan Ibu berdoa sesuai dengan keyakinan panjenengan nyuwun ing ngaso dalem Gusti Kang Maha Agung. Mugia tirta menika andayanono dumateng Kang Putra anggenipun Dalapa Palakrama mangke kasembatan dening Gusti saking Sukerta saking Memala sirna saking lumahing bumi sakuruping langit. Ing mangke tumapaing adicara salajengipun inggih menika bobongan ingkang badhe katindakaken dening Kang Rama Agung Cahyono dipersilakan. Dipun bopong, dipun gendong Kang Putra. Anakku Yongger bocah ayu. 20 tahun kepungkur kowe iki tak gendong, tak emong. Ning ngendi wae kowe iki tak ajak. Dipopong kemawon Bapak, oke heeh. Dina iki kebombong rasaning pun Rama kula iso gendong marang slirahmu. Iki bopongan kang pungkasan tak aturke marang kowe Yongger. Muga sabanjure sira urip bebrayan manggya rahayu. Bismillahirrahmanirrahim Bapak. Silakan panjenengan nantinya untuk menuangkan air kepada panjenenganipun Mbak Yumayang 3 kali siraman yang artinya ngawerwi trilokonipun ingkang putra. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Kujatulah kuasaning Gusti Allah nger. Ngawerwi sedulur 4 5 kang dadya pancermu Yongger anakku Mayang. Tungone wong tuwa tampanana. Tungone wong tuwa mbabarake kanugrahan marang slirahmu kula anakku bocah ayu. Tirta ingkang ngapundhut 7 sumber. Den siramake dening Kang Putra. Isa ndayanana ilang saking Sukerta ingkang mapan wonten ing raganipun ingkang Putra. Silakan Bapak untuk Mas Dion diambil dulu. Oke. Bapak nuwun sewu ada di sebelah selatan. Oke, silakan mencium pipi kanan kiri putra panjenengan dengan penuh kasih sayang panjenengan, cinta kasih panjenengan. Oke. Kita lanjutkan untuk panjenenganipun ingkang Ibu. Datan kata lumpen ingkang Ibu Binti. Siga nyaket dumateng Bogor ingkang sampun kaisi tirta. Kinanti donga mantram suci. Hanya nyuwun mring purbane Gusti Wang Manon. Mugia saking Sukerta ingkang mapan wonten ing raganipun anakku kula bocah ayu. Wujud tresnaning ramamu marang pun ibu kula. Ya mung kowe iso ndadekake katentreman ming rakaning Rama lan ibumu Yongger. Duga-duga digawa sing ati-ati aja nganti keri. Bagya ayem tentrem sak lawase kula. Silakan dipeluk dan dicium putra panjenengan. Oke. Silakan Bapak Ibu bisa geser ke sini. Oke. Ing mangke katuran dumateng panjenenganipun Mbah Kung. Datan kata lumpen praptanipun ingkang eyang. Ingkang eyang. Ingkang mija saking Kang Ibu. Eyang kakung. Anakku bocah bayu.
putuku sing ayu dhewe sing tak tresnani ya nduk. Ora liwat wujuding setanda tresnaku marang kowe ya ngger. Tak siramke wujuding tirta. Tirta Kamandanu lan uga tirta sing dipundhut sangka candra geni. Dayanana kamulyan mring ragamu ya ngger. Bocah ayu, nak. Bocah sing tak tresnani. Biyen kowe iki isih cilik, ning pasar tak diajak ning endi wae. Tak gendong ning endi wae. Dina iki kowe bakal dipek wong liya ya ngger. Wah, ladalah bombong rasane Mbah Kongmu iki kula. Aku kepengin kowe iso nularake wujuding trah darahku. Aku wae ana buyut ya nggih. Ngestokaken pengendika kang dawuh dipun sayang dulu Mbah Kongnya. Luar biasa wujud sih tanda tresnanipun. Kagem panjenenganipun Mbah Putri monggo katuran tindak wonten ing sasana Mbah Putri. Panjenenganipun ingkang Mak Sriati monggo katindak jengkar. Yalah nduk anakku putuku bocah ayu ngger mayang. Ngawarwi trilokamu ya ngger nggonku nyenyuwun mring purbaning Gusti Kang Agra Jagat lumantar wujuding tirta. Sirna sakabeng suker-suker kang mapan ana ing ragamu kula anakku bocah ayu. Silakan untuk dipeluk dan dicium dulu. Oke, Kita mengundang dari panjenenganipun Mbah Narti. Silakan untuk Mbah Narti monggo katuran tindak. Semana uga aku ki ya dadi Mbah putrimu ya nduk mayang. Nora liwat aku juga njurukake puja hastawa mring ngarsal dalem Gusti Kang Murbeng Jajati. Uga apa sing mbok sandang Sukerta sing ana ing ragamu ya ngger iso kalis sirna sangka ragamu ya kula. Silakan. Oke, Silakan untuk nanti setelah ini dipeluk dan dicium. Bismillah iku jatulah kuasaning Gusti Allah sukma sejati-sejatining sukma. Sing manggon ana ing ragane anakku mayang putuku sing ayu dhewe. Untuk berikutnya Pak D Tain, silakan untuk Pak D Tain. Weh, ladalah anakku mayang. Woh, ora ngira, ora nyono. Biyen ki bapakmu karo ibumu ngejak kowe ning omahku. Kowe iki isih cilik, Nger. Dina iki ora nyono, ora ngira lah kok wis wayahe dipek wong, Nger. Oh, alah ya. Lumantar dongane Pak Demu iki. Lumantar dongane Pak Demu iki iso mbabarake kanugrahan tumrap badanira kula anakku sing ayu dhewe. Silakan untuk dipeluk dan dicium putri panjenengan Bapak. Oke, Terima kasih doa restu ingkang sampun katuraken. Untuk berikutnya Tante Erna silakan untuk segera merapatkan barisan. Kujatulah sirullah Zatulah sing manggon ana ing ragane anakku bocah ayu mayang. Tampanana pengestune budhemu iki tantamu Erna iki. Muga bagya sak lakumu ning ndi-ndi nggon kula.
Silakan untuk dipeluk dan dicium putra panjenengan. Oke, luar biasa sebagai perwujudan cinta kasih panjenengan. Untuk berikutnya pantinganipun Om Slamet, monggo Om Slamet. Weh, ladalah ponakanku. Ponakanku, weh, wis gede banget yo, Ngger. Wis gede banget sira nggone urip bebrayan. Muga antuk kanugrahaning Gusti kula. Pangestuning omo iki tanpa nono. Untuk berikutnya untuk segera mempersiapkan diri untuk Mas Tino, kakak dari panjenenganipun Mbak Yumayang dipersilahkan, monggo. Silakan Mas Tino. Adikku adikku. Dina iki katon manjila banget. Rama ibu nyuwun palilah pangestu mugya Kang Putra antuk ora hayu. Pangestuning sedulur dadekake kanugrahan tumrap Kang Putra goning urip bebrayan mangya rahayu. Untuk yang terakhir panjenenganipun Bapak Agung kalian Kang Ibu Binti maju dulu. Oke, dikasihkan 2 kendinya untuk Ibu Binti juga panjenenganipun ingkang Romo Agung di depan nuwun sewu Bapak. Oke, dikasihkan 2 kendinya. Silakan diterima Bapak Ibu. Ini Kang pungkasan pecahipun kendi minangka pratandha sirna lumaing bumi sakureping langit karya hamung rahayu rahayu kinanti wujudipun ladrang santi mulya. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Silakan untuk panjenenganipun Mbak Yu Alfiana Mayang Sari, panjenengan berputar nanti bersalaman dengan semuanya tamu yang ada di sini. Silakan. Prateng ing ngarsanipun ingkang sampun kepareng rawuh. Hanyuwun palilah pangestu. Mugia sageta kalising rubeda ilang saking lumahing bumi sakereping langit saking sukerta ingkang mapan wonten raganipun. Silakan semuanya Mbak Yu, semuanya dimohon doa restunya. Panjenengan bisa kesini dulu Mbak Yu. Oke, kinanti wujudipun ladrang santi mulya nyuwun kamulyaning Gusti Wang Murbeng Jajati mugia kasembadan punapa ingkang dadya sedya lan gegayutanipun Dimas Ayu Alfiana Mayang Sari ing benjang badhe angancik wonten ing tataraning madyaning bebrayan agung.
den gandeng dening Kang Rama kalian Kang Ibu ing mangke ngancik wonten ing panti busana ngrajut busana ning Kanalendran busana kang sarwa endah sarwa gmebyar bating pancurat Tunonor kakunang surum sorote padang Bapak Ibu Prakakung Somowono Prawijang Wantu Pakurmatan rerangken adicara siraman ingkang sampun katindakaken saking panjenenganipun ingkang Rama Agung Cahyono kalian Kang Ibu sampun purna kalis ing rubeda. Boten kata lumpen panjenenganipun ingkang Rama Agung kalian panjenenganipun ingkang Ibu Binti tansah nyadong idi panilah pangestu nyuwun tambahing berkah dumateng ingkang putra mangke anggenipun ngancik wonten natananing madyaning bebrayan tansah kasembadan dening Gusti kang murbeng jajati pinaringana keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pinaringana keluarga ingkang hayom tentrem lan kadunungan putra lan putri ingkang saged mikul dhuwur mendhem jeru pring jajatipun tiyang asepuh kekalih. Para kakung Somowono ingkang wonten kahormatan minangka purnanipun gati kula kepareng kula badhe lumengser saking sasana wicara. Mbok bilih anggenipun kula minangka juru paniti laksana adicara wonten ing sonten menika. Wonten kirang langkungipun duna dungkapipun kula matur nyuwun agunging sesamudra pangaksama. Kanthi asanti kumnyare budaya mugia samya manggeru ayu widata kang sami pinanggih. Becik ketitik ala ketara. Sapa jeneng wangkono wahyune kang bakasirna. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun matur sembah nuwun.